Oke bos, jadi kita ada tamu. Mungkin jadi aman. Ora bisa jam 4. Kita vlog. Ya aman. Aman. Warung ini warung. Warungnya kono. Ayo warung. Lumayan aja. Ayo vlog bola apa? Ayo aduh dene gak penak jalan. Ya gak menak. Tapi iso. Lalah ora. Tapi kingko dilungkas metu. Apa nih? Lawane. Mosok. Yo. Sampeyan berarti lagi mulai? Iyalah. Oke, mulai bos Mas Nabi bos. Baru mantare. Motor baru. Aman ki. Padi? Kirene lah. Kayak kata saya juga ada bulan loh, Cok. Oh. Lha wong tak ini jirine kon ngemekno. Yo, pecel loh. Lagi piye berarti tinggal wis ngarit. Enak jembatan. Enak sodokan, lihat. Lihat ya enak. Ayo. Ayo. Jembatan anyar. Oh, sendang. Enak. Ayo. Bu kon anu ki. Iki lho. Niki anu nara panjenengan sing paling lama niki. Nggih. Berarti golek warung. Ya, jadi jalannya ra penak. Aja ning kene anu. Bos e. Heeh. Ayo melu rono. Buka peran. Buka. Warung lah. Ayo warna ya. Ayo. Tuh warna. Iya. Apa to? Bayar toblak kok. Oke. Iya, bayar tambah ya. Sarang entane meng. Oh iya, Mbak. Kita kedatangan Mas Nopi, bos. Iya. Ayo. Iya, lagi. Lagi teko iki Mas Nopi. Ya aku ngedos. Biyen kono jajan lho. Ngedos. Motor hujan. Penak blok. Mas. Ada kira ono muter. Tapi nek gelem biatan kene gak enek. Jane biatane kono. Kene ndi to? Iki lek kene lho. Kamu teresik ngono. Oh iya. Yo mampir malam yo. Dan lagi ki mana bisa main kau kene? Lagi ki bos. Tapi biar dalane. Tujuan yang weteng. Yo, ono warung tengah alas. Tapi aman sih motor ini kok. Baru ki? Hah? Baru. Anu, lawas. Lawas. Iki motornya Jakarta tak digo mulai. Oh, motor sing nek kos. Nggih. Dari Jakarta. Tapi nek kene gak biate, sing nek biate kono. Ana biat. Iya. Aman. Aman bos. Oke. Udah Mas Dian, Kocel, Mas Nopi. Panen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Si bawa Iya iki sendang. ya? Heeh. Si Mas Lab kae. Iya. Oh, kene iki. Iki sendang. Germa tanggap ayam berapa berarti? Ora pi anu khusus apa? Tayupan. Ki warung di ngasinan. Iki warung sendang. Ya ki warung sedang. Sendang. Mau ning Mas sampean nyebur Heeh.
Wah, tiba dinteni mending mudun. Aku ngirim apa? Kan ngedos ta Mas Nopi nggih. Ngirim mau ngedos jagung. Ayo ki vlog-vlogan ki malah rame ki. Rame. Mana sih, Mbok? Nggo live candy to. Iya tanggal apa iki? Oke lagi roh lho. Lah kok ya aja ono. Tapi menurutmu sampai sekok ini piye Mas Nopi? Asoy. Asoy ya. Cuma dalane gak penak. Jalannya gak enak. Dalane gak penak. Ning kotak sujukan lupi ya sujukan jebul. Ya aku benesok wi lewatku kono nyayer lho. Heeh. Tak sama ya. Ya betah. Betah gak betah. Tapi harusnya ini diaspal pemerintah berarti harusnya. Harusnya diaspal. Pemerintah. Iya. Tanggung jawab pemerintah. Tak pikir nek wis daerah kene iki wis pegunungan pemerintah cul ngono. Gak ya? Oh gak. Harusnya diaspal ya. Iya. Kan wis digawe gambaran iku. Ah. Tapi cuma ya mbuh tahun kapan. Berjanjeni tok ya. Gur dijanjeni tok 2000 awet 2021 Mas. Nggih. Awet 2021 arep di Padahal iki jalan tebus ning Aspal. ning Bobol ning Karangjati Sorbi. Jane tembus ya. tembus. Karangjati Rejuno ya. Heeh. Wes kene Ya gede mano. lebih ya. Ngedit video sih. Oke, siap. Video mau. Ya bos. Sampai sono lagi vlog ya. Kok wis to. Karena petani pari. Oh, enggak videoku. Saya mau. Ya bos jadi iki Mas Nopi ngajak warung ning kene, Mas. Ngajak warung kene. Jodoh gitu. Iki lho aku digeruduk. Geruduk sak. Lho, aku iki ngenteni iki semayanan esuk jadi arep ngarit. Lho kok dinteni gak teko-teko. Kuwi lho. Wong urip kok dicegat karo cah benduran. Piye, Ji? Ketuk paling Aman ya? aman sih. Aman, Bos. Ya. Heeh. Coba. Kamdo. Semayanan ngarit tapi Ya. mungkin jebuk nanti. Dren. Ndur. Iki Dumpawon. Oh, Dumpawon. Nah, mati di kono to. Nah, nanti tak orang gereja deh. Kalau gurku lepeno sih. Kono mesti dipegung. Nek kono harus dibacoki ya ben sik. Kita bacoki ya. Heeh. Iya, Bos. Aku kan iki karek ngunggahno tok. Aku nganteni awet esuk terus akhirnya tak tinggal medun ngirim kan ngedos nih wingke. Oke Mas jadi ngono konten ku hari. Terima kasih sudah nonton. Terus. Wes akeh lho Mas Nopi. Khusus ya. Iki Mas oke iki. Tonton oke. Ngono lho. Iso jan iki pokoke kudu terus wae. Gak oleh dipotong gak oleh. Wis oke, Mbok. Ya wejian iki. Iku yang nes jan ngeplok nes. Oke, tapi kok mampir ya. Mas Nopi. Mampir rumah. Ya, manut ngomong ya. Anut lho. Mampir. Tapi nek balik rono bengi wi ibri-ibrak ya, Bra? Aman. Aman. Ibu-ibu aman. Ngomong soal gak ileman nih. Enak ibu-ibu misalnya nganu ning Kampung Baru kono ibu-ibu. Karena lampu. Tanah lampu terus sawah. Nek kurang ini aman. Aman. Bos. Lagi dibeli kene. Apa? Susu biasane sapa? Sing susu biasa. Sing susu biasa sapa? Mau pira? Susu biasa. Iya. Oh, Mas. Iya. Aku bagian apa? Lha apa jilakan to? Gurih ae, Pak. Duh, kok gurih piye to? Oh, iya. Ini bahasa yang gurih. Iya iya, Bos. Lah nanti bahasa sita. Bahasa yang Aku kayak masih susu Pak, Le. Amin. iki. Lah mau arep tiba sih. Arep tiba. Wes arep tiba. Nggih. Anu, jeblongane jero. Nggak tahu tentang vlog we. Bener. Tak ngombe sik aja biyo haus iki. Bek cawangkem bek lagi kok. Kira-kira lho. Nek kowe ngene mah yo glok ngono. Iki wis latan kok lor omahmu kono nganggo. Enggak kok. Munggah mudun san. Kono iki medane wi angel, watu tok. Mulane golek sing angel kuwi njajal. Kudune wi nek ning kene iki pokoke lor iki lor gunung. Kuwi medane lemah putih aman. Iki pitu. Ya gedone kene bolowo kae. Ya. Pas kuwi. Dilapah kuwi. Loh. Lah jerapah aja dijak jerapah wijan lah. Jadi tekan omah denan piye aman. Aman iki teko. Amane lho, iki kok kaya api gak delok. Iya, ndelok aku. Tapi kan relatif lancar to dalane. Halus. Kuwi ora terlalu kok dolan. Oh gak niat anu. Ya.
Jalannya halus Jon. Nek kingke kan carane senep tenan nang bareng ngene. Suduken. Ngerti duit to. Lagi iki Mas Dian ki ning Aku Ronan. jane tahun nang Ronan. Itu kami tuwa kan. Sama Kami tuh mau sik mulai atus to. Pak atus bero nyapa ngopo skill. lha iki ngene iki biasa wong kaya apa sawah. Sing Apa nih sarengnya? Aku es. Es apa? apa? Iki leci. Yo kuwi aku ora. Anu negara. Nutrisari. Nutrisari nggih No, rasanya apa? rasanya sembarang. Sembarang. Kang Jon. Aku Mas garek nemu kena es. Garek nemu kena. Kamu ya leci, Mbak. Tapi tak blok. Mas garek nang kena ae lho. Iki apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas kena pas pakai absen hari ini. Terima kasih. Sudah nonton videoku. Pakai ikut terus. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi Wis closing wabarakatuh. Sampun wis akeh Mas Opi wis akeh. Wis akeh. Sing akeh kok